monitor lur, monitor ke nang gunung tempatku kayak udan barat kapan mau bengi wingi ngawan malah ki urung rampung-rampung udan barat untung ora campur karo gluduk ya ki udan barat lur lur udan barat. Nah, pokoknya ki wong sing deres arep deres pinus deres kelapa deres kari ki prei kabeh gini rika kepriwe lur pada kayak hujan barat apa ora kayak banter banget anginnya lur lur ya Allah pancen pirang dina ki wis terang bae lur ketiga kok siki dari ya Allah kayak banter banget lur anginnya lur wis kelapane nganti ndul-ndul makanya wong beres kelapa jelas pada prei lah ya ana sing nekat sih jelas cuma kan siji loro dalam ini pada pihak orang lur